balik kowe sapa? Aku serayaning dewa jenengku Gatotkaca. Ih, Pracana. Kapan kowe mbajutke karepmu njaluk panguwasa Kayewangan? Kelakon ilang nyawamu. Wah, kokean rembug rimah balung wae. Menika Gusti kula Sinuhun Prabu Kala Pracana ingkang sumusul rawuh ing pesanggrahan Gunung Jamurdipa. Sinuhun sungkem kula mugi kunjuk kawula non. Patih Heranyos Ibu. Ya ingsun tampa pangabekti mutih. Paran wartaning nggonmu saguh njaluk panguwasa Kayewangan Suralaya saka tangane Bathara Guru apa wis entuk gawe Ibu? Punten dalem sewu sinuwun. Saengga sapriki dereng wonten katerangan saking dewa dipun nulungaken menapa mboten panguwasa Kayewangan jenggring Salaka sinuwun. Namung kula sampun patembaya. Kula mboten badhe sumedya wangsul dhateng nagari Kiskendhapura menawi dereng saged ngregem panguwas jenggring Slaka sinuwun. Teh wonten dawuh nganti pirang taun olehmu sabar nunggu katerangan mau tinimbang kaya wong ngenteni kumambanging watu item. Ingsun munggah Kayewangan dhewe teh. Para panguntak lereng kinetap caca pangmawinga mengis kumata patoning lapi. Sinuwun lho ana apa? Kapareng sekeca lenggah nyuwun pamit kula piyambak ingkang manggi Bathara Guru sinuwun. Bojleng iblis lanat padha cek-cekan. Patris Kipu jebul ora gelem dikilani dadane. Kipu. Ingsun ora negake marang lakuku ana mburimu teh. Semangka anggro suruh sumbar. Oh
buta. Tutno kang dadi laku kowe. Meregut ngembat watang raposo mungsuh sanggep cocok kantaran bau sayati dalah ana satriya gagah methuke lakuku. Sapa kowe? Aku sarayaning dewa jenengku Gatotkaca. Apa kowe sing jeneng Pracana? Dudu. Aku pepatih Gustiku Kala Pracana jenengku Sekibu. Menungso ning apa kowe golek sinuwun Kala Pracana? Kandha Ratu Gustimu kinen bali marang negarane aja mbacutke bakal njaluk panguwasa Kayewangan. Wah, ora sudi aku dadi baturmu. Kepara kowe minggat to. Aja dadi palangku nggonku arep munggah marang Kayewangan. Kowe kena munggah marang Kayewangan. Waton wis bisa nglangkai bangke. Wah, basa urip gaglak limpahmu parat. Atos tangane parat.
saya. Wah. Ampuh menungso iki parat. Ya. Hot. Ah. Oh. Hoi. Ah. Ah. Oh. Oh. Waduh. Hoi. Eh. Loh. What? Oh. Hot. Mati. Wah. Waduh. Wah. Waduh. Oh. Wah. Wah. Oh. Wah. Wah. Oh. Wah. Ampuh jagoning dewa iki. Ora kena disangga enteng. Ayo. Ayo sing iku. Aja tak nganggo leren. Asap keringetmu suda karosanmu. Ayo iki. Gatotkaca kang bakal nuntas saking nyawamu. Wah. Sumbaring Kediri sifat. Leno Prapteng Lampus lakon sirna madyaning palugon parat ya. Ayo durung kalah kowe. Alat menungso iki. Yan. Hoppo. What? Wah. Wah. Oh. Wah. Yo. Wah. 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 Oh. Wah. Kowe. Gatotkaca. Ana apa? Wis tumeka mati sekipu iki ya, Nggir. Kepara nyata wis kelakon mati tak cokot. Dicakot. Iya. Gatotkaca. Ana apa? Wah, eman-eman. Eman-eman karo Bagusmu, Bagus kok nyakoti piye? Iki siung gunane dienggo apa? Ya kena
wae nyokot. Neng yen wujud buta gandeng iki bagus ya aja nyokotno. Ora iso mbedake ndi butane ndi menungsane. Banjur karepmu tak pangor gen. Wis tak mangur siunge malah saiki tambah demes majan yen mingkem ngono kuwi malah apik iya mangka dek mau ki tutik lho apa kuwi untune metu sithik Ger pates ki wis mati mung kari ratune Prabu Kalapracana aja melu-melu kalingane kowe kang mateni Patih Sekibu iya dasar kepara nyata wangune kowe sing jeneng Pracana ya ora dedeng aling-aling aku Prabu Pracana balik kowe sapa aku serayaning dewa jenengku Gatotkaca ih Pracana kapan kowe mbajutke karepmu njaluk panguwasa kayewangan kelakon ilang nyawamu wah kokean rembuk rimah balungmu Alayong wah menungso ora tata parek
kaca. Apa pukulun? Jeneng kita wis lebda ing karya. Muneh Satru murka saka Kiskendhapura Prabu Pracona sak mati sing jeneng Skipu. Lan saiki yen kita mateni musuh ora sarana dicopot nanging kanthi dipotol gulune. Iya. Pancen tak potol gulune Kala Pracona. Ya. Kang mangkono mara ayo kula enggal tak kanthi ngadhep Adi Guru nggih. Tak derekke pukulun. Wiyat langening kalang nyuwun maglar panggamun sareng surem sorote tan padang leng-leng rarasing pamiyak rengganing pura tulya sri Om Cinawi sesotya manik mut kapyataning rujit rem-reming driya manawung kaguwunging yuwang wisesa matur Adi Guru inggih kadiparan Kakang pangestu paduka Adi Guru wekdal menika kewayah tutuka sampun kelampahan berat mengsah mejahi dhateng Pracara sapatihipun Adi Guru syukur bagi sewu Kakang sabda semedhing katur karsa nun inggih kula tutuka ulun paring kasih marang kita kulup
awit kita wis seda manglurah mungsuh nyernake ratu kang hambek angkara murka Prabu Praculan Padesekibu. Iya. Kang mangkono nggene ulun bakal netepi janji. Yaiku nora kita ngampung sak kebiaring tatit arsa misuda marang kita kulub. Jumeneng notaning ing Kayuwangan Suralaya kene. Mara kene kulub lenggal dampar kang wis ulun samatake nggih tutuka. Iya sendika Bu Kulun. Lang-lang indriya mangu mangun kung kanduwan rimang lirlena tanpa kanin yen tantulusa mengko sang Dyah Utama iya Kulun wis kita lenggah ing dampar keprabon muga jagat sae sinekseni wiwit dina iki kita ulun pundhut putra Wandanu tegese dadi anak angkat ulun. Jeneng kita wenang jejuluk Prabu Guru Handaya kaki. Iya. Banget ing penuwunku Pekulun. Adi Guru, kula Kakang Narada. Salaminipun Prabu Guru Handaya wonten ing Kayuwangan Jenggring Salaka. Kula nyuwun mugi dipun paringi wakrami tuwin babudaya Adi Guru. Inggih Kakang ulun dak nayogyani. Kakang Narada nuwun kula. Kepareng Kakang Narada nimbali dewa ingkang suka piwucal ing reh tata krami inggih menika pun Bathara Ganesya. Saha kepareng parintah dhumateng dewaning budaya pun Bathari Saraswati. Supados kekalihipun paring piwucal dhumateng putra ulun Prabu Guru Handaya Kakang. Oh iki senika Adi Guru. Kulub Prabu Guru Handaya. Apa Pekulun? Jeneng kita ulun keparengake lan sawetara ing Kayuwangan kene. Dimeni lang rasa lungkrahing ragamu ya nggih. Lan uga ulun wenangake necep kawruh tata krama marang Bathara Ganesya. Semono uga kawruh kabudayan marang Bathari Saraswati. Iya ngestokake dawuh. Kakang Narada nuwun kula. Monggo Kakang minggah ing palanggatan ingkang wigatos unjuk sugeng saning pangeran Kakang. Monggo Adi Guru. Bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap katon nerikin sanging sang maweh gandrung sabarang katulu wukir moyak mayik perak dilaning budaya Bathari Saraswati mangkono munggahing sang kala Bathara manggi sang Hyang Manikmaya. manguning bias muminangun hening
manung sunging nala monggo sek kewala monggo sek kewala kula nuwun pekulun kula ingkang sowan ndaos pandhake iki kala bendana ingkang kados mengko anggon kita sowan ana wigati apa tumuli matur nggih kala bendana ngene nggih pekulun sowan kula kepengin badhe pinanggih kaliyan yoga kula pun Gatotkaca pekulun sumurupa kala bendana wektu iki Gatotkaca lagi jumeneng nata ing Kayuwangan Kanjeng Gering Saloka kanthi jejuluk Prabu Guru Handaya kala bendana. Waduh. Kula ngaturaken genging pinuwun dene anak kula pinarengaken lenggahing dampar kayangan. Namung mugi wonten kepareng paduka pekulun. Kepengin kula badhe sabejagong kali yoga kula pun tetuka pekulun. Iya kala bendana ulun keparengake. Matur sembah nuwun. Nuwun sawun radi nyingkur anggen kula badhe wicanten. Iya ulun keparengake kala bendana. Matur sembah nuwun Lun. Nggih. Gatotkaca kula paman. Sadurunge aku njaluk pangapura ya nggih. Dene aku wanuh-wani lanyo-lanyo musul kowe ning kayangan kene ya nggih. Lan aku njaluk pangapura meneh dene aku ganggu lehmu lagi nak kepenak ngrasake kanikmatan peparing saka dewa. Ya mung tak jaluk kowe aja lali ya nggih. Wise dewa wis netepi janjine. Sira kudu eling menawa kayuwangan mono dudu papaning para menungsa. Sabab yen nganti kowe enak kepenak ana kayuwangan banjur lali Purwadaksina, kowe bakal malah kelangan kamukten sing bisa turun-turun sak anak putumu besok lho nggih. Mekaten paman. Iya. Gatotkaca. Para pamanmu kadang Braja lan ibumu Mbak Iwarimbi wise padha mireng lan nguningani yen to sira wis kelakon lebda dadi jagoning dewa. Kabeh wis padha sarembuk kanthi golong gilik saeka kapti. Yen to Praja Pringgondani bakal dilengsenake marang kowe nggih Gatotkaca. Lan Kakang Brajadenta saguh minangka dadi pepatihmu. Nggih. Nanging nggih waktu iki Pakmu cilik Brajadenta mbalela kok nggih. Yen nganti sing dadi ratu iki kowe dheweke moh ngakoni kepara pamanmu Brajadenta njaluk kudu dheweke sing dadi ratu. Bareng pamanmu kandha kaya ngono kuwi ibumu lan Pakmu cilik kabeh padha atis atine Gus. Oh alah, kayak kuwi entuk gosokane sapa to ya, Pakmu cilik siji kuwi. Wong wis apik-apik dadi patih kok malah njaluk sing sak dhuwure. Sak banjure nggih. Hawis saka rigene Kang Wandarawati Sun Prabu Kresna kang uga wis disarujuki dening pepundhenmu Pandhawa. Ora ana kang bisa ngendhakake karepe Kakang Brajadenta hamung kejaba kowe kok Gatotkaca. Mula nggih yen kowe nggugu aku wis kayangan iki tinggalen bae nggih, tinggalen. Wong pancen iki ya dudu wajibmu kok nggih. Ayo tumuli tak kanthi bali. Rinangku kinempit kempito sangat maning bawana. Ya situ kang walang ati. Ukulun Bathara Guru. Kepriye kaki? Kados sami lega raos sing manah kula. Pelabet kula sampun saged minangkani menapa ing dados dawuh paduka kula. Sesampunipun kula ngraosaken dampar kayuwangan menika. Kepareng kula nyuwun pamit saha nyuwun pangestu. Wangsul dhateng Pringgondani badhe ngudari ingkang nembe ruwet menika Pengulun. Oh iya to nggih. Yen to pancen mengkono kang dadi anteping ati kita.
ora liwat ulun paring pamujilan pangestu. Muga kita lebda madhangake petenge ngampak-ampak kangen muli praja pringgondani ya kaki. Dri. Pukulun narada kula nyuwun pangestu saya nyuwun pamit. Oh iya nes kala kang adilaku niku kok. Semanten ugi kula nggih nyuwun pamit lun badhe wangsul nderekaken yoga kula pun tetuka. Iya kala bendana duga-duga digawe ngati-ati aja kongsi keri kala bendana. Sarpa tengsun kemelingan ngulati puspita metemendah kang barani mitering paman hanon kang sekar waras iki ana sambeting carita minangka jangkeping makandha gumelar nenggih ing kasatriyan glagah tinunu ing madyaning Pandhapi wonten teja manrahanyada lanang ingkang tuh saking hangganing Radyan Brajadenta pinarak ing singangsana semek alulang sima dereng Bantara Dangu katingal prabane Patih Harya Sangguni Sarating pandam sumuluha madhangi jroning pasareyan
nani wadana remu-remu kalingan ngangrangan sang Hyang manah kung sumungkem guling ton mangrepo Biratentik prantau lunatadah runtik Kula nuwun paman Patih Harya Sangguni sarawujeng ngandika paman Patih kula ngaturaken pangabekti mugi katur paman Harya Suman. Iya ya Raden Brajadenta ndak tampa pangabektining putraku Brajadenta tumiba padha-padha. Kula nuwun paman Patih kagiat kaworan bingah manah kula dene paman Harya kepangrawuh ing Glagah Tinunu. Wonten wigatos ingkang pundi kula semadhong dawuh paman Harya Sangguni. Ngene nggih Brajadenta. Pratangga iki mung kepengin bakal nanjihake apa sira Brajadenta sida bakal nindakake apa kang dadi pamrayogaku nalika dina kang kepungkur nggih. Sepisan maneh aku nyuwun pirsa nggih Brajadenta. Latalah. Inggih paman, kula tasih tetep kados satru kula ing nguni. Kula mboten sudi dados gediparipun lare wingi sonten putetukuh paman. Lah syukur bagi sewu nggih. Bedhedhek rasane atiku nggih Brajadenta. Ngene ya nggih. Ora kok jeneng aku iki wong tuwa gawe urup-urup perkara kuwi babar pisan ora. Nanging kandhaku nalika ngono iki mung witing klapa sak lugune kok, Gus. Ngerti ya. Pandhawa kae kajaba wong digdaya ning ya klebu wong julik Pandhawa kuwi. Dheweke sugih akal, sugih rekayasa, sugih rekadaya. Mula kang ngene wong sing lugu lan jujur kaya kowe kuwi mesti ora krasa yen sira jane diapusi karo Pandhawa, Pak. Diapusi karo Pandhawa. Sira klub sakadang ora krasa yen wis ditunggangi dening Pandhawa, mung dienggo piranti oleh ngumbar kamurkane Pandhawa kuwi. Lah wong genah cetha wela-wela. Negara Pringgandani kuwi rak tinggalane Kang Rama Sarga Prabu Tremboko to. Bapakmu Prabu Tremboko sing mateni Prabu Pandhu kuwi bapakne Pandhawa. Banjur Kang Rama kagungan putra cacahe 7. Sing kakung cacahe 6, putrine siji yaiku Kang Raka Arimba, Mbak Yumwi Kalpa, Brajalamatan lan ragile Kalabendana kae. Kakang Warimba mati sing mateni Werkudara. Mbak Yu Warimbi dipundhut garwa dening Bratasena, anak-anak siji metu lanang setetuka kae. Mangka urute sak pungkure Prabu Warimba ingkang mbacotake lenggah dapat ki kudune ki kowe. Kowe Brajadenta. Siramu sing menang dadi ratu, dudu Gatotkaca. Gatotkaca ki wong apa to kuwi? Kejaba kuwi mung kepernah putu turun saka wadon kuwi ora kena celandakan dadi ratu nggih Brajadenta. Krodha muntak lir kinetap jaja bang mawing lengis kemedhut patoning lati
netrandir ngondarandir Paman Haryo Suman kula suwun ngeparang ngojeng ati ngeploki saking kadhian kula nyuwun pamit tumuli Buddha dhateng pringgondani sakmenika ugi paman iya yang genah muga kasempatan sira lenggah dhateng pringgondani kula ayo tak tontos pekadelan nggih Prasetenta